Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Campur Saryani. Oke. Sakit rindu. Sirai ngeluh sakit cinta, sakit rindu. Yen wengi rapi seturu, yen awan reptu yen mangan, amarga tansah kelingan. Betul kowe bener kandamu Cak Ayu. Tunggu ora liya mung sliramu. Rino wengi tadi ipenku wani sumpah apa jalukmu Cak Ayu ojo guyu-guyu. Laliana lali bojo, rasane wong lagi gandrung, pilih bacot apa pilih urung. Yen urung tak trimo-trimo gantung. Malaria malarindu, tutina rasane sewindu, ning awakmu rake buru. Numpak dokar lakune ngulan, wong sabar mesti kelakon, wong sabar mesti kelakon. Waduh bapak aduh piyung anakmu kaya wong kemblong, kapan diko paling pitulung. Iwak cucut lebu ning karung, kepacut alias kadung, ngenteni sawah ngentekne kampung. Asik, asik. Luwih becik laraku daripada sirai ngeluh, sakit cinta, sakit rindu. Yen wengi ra bisa turu, yen awan doyan mangan, amarga tansah kelingan. Betul kowe bener kandamu Cak Ayu. Tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu. Awan bengi tadi ipenku wani sumpah apa jalukmu Cak Ayu ojo guyu-guyu. Asik. Laliana lali bojo, Lali waya lali peteng, tangking tung. rasane wong lagi gandrung, pilih bacot apa pilih urung. Yen urung tak trimo-trimo gantung. Malaria Asik. malarindu, setina kok kaya sewindu, ning
blakune ngulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon. Aduh bapak aduh piyung anakmu kaya wong kembrung kapan diko paring pitulung. Iwak cucuk lebu ning karung kepacot alias kadung ngentekne sawang ngentekne kang